Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu. Wilujeng enjing para siswa, kados pundi pawartosipun? Mugi-mugi para siswa tansah manggih rahayu, wilujeng nirbaya nirsambi kala. Saderengipun piwucalan ing dinten menika dipun wiwiti, monggo kita sesarengan tansah ndedonga miturut agami saha kapitadosanipun piyambak-piyambak. Ndedonga kawiwitan. Cekap para siswa, ampun kesupen nggih presensi rumiyin wonten ing tautan menika. Kangge bukti menawi para siswa sampun nderek piwucalan basa Jawi. Ancasing pasinaon ing dinten menika, inggih menika para siswa saged njlentrehaken lan deskripsiaken tata busana Jawi gagrag Surakarta mliginipun ageman kakung. Para siswa, wonten ing mriki Pak Tarto badhe ngandharaken kalih perangan materi. Ingkang sepisanan inggih menika sejarahipun busana Jawi gagrag Surakarta. Ingkang kaping kalih inggih menika peprincenipun utawi peranganipun busana Jawi gagrag Surakarta mliginipun ageman kakung. Materi sepisanan ingkang badhe diandharaken Pak Tarto inggih menika sejarahipun busana Jawi gagrag Surakarta. Busana Jawi ing Karaton Surakarta Hadiningrat menika yasanipun sampeyan dalem ingkang sinuwun Kanjeng Susuhunan Pakubuwana kaping 3. Awit saking kadadosan wontenipun Perjanjian Giyanti ing warsa 1750 gangsal Masehi. Ingkang salajengipun yayasan menika ngalami ewah-ewahan sarta monceripun ewah-ewahan rikala jumenengipun sampeyan dalem ingkang sinuwun Kanjeng Susuhunan Pakubuwana kaping 9 saha sampeyan dalem ingkang sinuwun Kanjeng Susuhunan Pakubuwana kaping 10. Materi salajengipun inggih menika peprincening utawi perangan-perangan busana Jawi gagrag Surakarta mliginipun ageman kakung. Badhe dipun jlentrehake Pak Tarto saking nginggil dumugi ing ngandhap. Ingkang sepisanan inggih menika wonten udeng, kulambi, sinjang, stagen, sabuk, epek timang lan larep, samir, duwung lan ingkang ngandhap wonten canela utawi slok. Perangan sepisanan inggih menika udeng. Udeng basa ngokonipun inggih menika iket utawi dipun sebat blangkon menawi sampun dados kantun ngagem. Dene basa kramanipun inggih menika destar. Menika arupi panganggen ingkang dipun agem kangge nutupi sirah. Wonten ing gagrag Surakarta, udeng menika jinisipun wonten kalih. Setunggal udeng jebehan, angka kalih inggih menika udeng cekok mondol. Perangan salajengipun inggih menika kulambi utawi rasukan. Wonten ing gagrag Surakarta mliginipun ageman kakung, kulambi utawi rasukan jinisipun wonten 6. Setunggal wonten atela, nomor kalih beskap, 3 beskap landung, sekawan sikepan, gangsal langen harjan, pungkasan inggih menika wonten takwa. Perangan nomor 3 inggih menika sinjang. Sinjang basanipun ngoko inggih menika jarit utawi jarik. Menawi basanipun krama inggih menika nyamping. Sinjang inggih menika arupi kain batik ingkang dipunagem kanthi kaubetaken
ing badan nutupi jaja sak pangandhape. Dene watesipun wonten ing suku sak nginggile polok. Menawi badhe ngagem sinjang langkung rumiyin kedah dipun damel wiranipun. Perangan nomor sekawan inggih menika stagen. Stagen menika arupi piranti kangge nyingseti utawi ngencengaken tumempelipun sinjang wonten ing badan supados boten mlorot utawi udar. Patrapipun mengangge stagen nggenipun ngubetaken stagen kawiwitan saking ngandhap manginggil lajeng ubetipun mangiwa. Perangan nomor gangsal inggih menika sabuk. Sabuk menika ageman kangge nutupi stagen lan kangge nyengkelitaken duwung ing wingking. Wonten ing gagrag Surakarta jinisipun lan cakrikipun sabuk menika wonten 3. Setunggal sabuk cindhe, nomor kalih sabuk tenunan, nomor 3 sabuk celupan. Perangan nomor 6 inggih menika epek timang lan lerep. Ingkang dipunwastani epek inggih menika kang wujudipun setut. Bongkotipun epek menika dipun pasangi timang utawi gesper ingkang dipun angge nyandhet ubetipun epek. Sarta ingkang dipun wastani lerep inggih menika piranti kangge nelesepaken tirahaning epek supados boten kumlewet. Perangan nomor 7 inggih menika samir. Samir menika kelebet perabot busana Jawi Karaton Surakarta Hadiningrat. Mligine menawi badhe sowan dhateng karaton minangka tandha bilih abdi dalem kala wau nampi ayahan utawi jejibahan. Dados wonten ing pasrawungan wonten ing masyarakat boten perlu ngagem samir. Kula lajengaken perangan kaping 8 inggih menika duwung. Basanipun ngoko inggih menika keris menawi basa krama inggih menika wangkingan. Duwung menika wujudipun sanjata tumraping tiyang Jawi ingkang sanget adiluhung. Wonten ing gagrag Surakarta miturut wangunipun warangka jinisipun wonten kalih. Inggih menika cakrik ladrangan lan cakrik gayaman. Lajeng perangan kaping 9 utawi pungkasan inggih menika canela. Ingkang dipun wastani canela yaiku slop utawi sandal kang duweni teges centelna jroning nala. Mekaten para siswa, materi babagan tata busana Jawi gagrag Surakarta mliginipun ageman kakung ingkang sampun diandharaken Pak Tarto. Saderengipun mungkasi pasinaon ing dinten menika, Pak Tarto badhe ngaturaken sesanti saking sampeyan dalem ingkang sinuwun Kanjeng susunan Pakubono kaping 9 babagan tata busana. Inggih menika anggenipun ginakaken ageman kedah saged jumbuhaken dhateng pribadinipun piyambak ingkang jumbuh kalian tata lair lan tata batin, cundhuk kalian kalungguhan sarta pepangkatanipun miwah trep-trepanipun panganggen. Mekaten para siswa pasinaon ing dinten menika ampun kesupen. Pasinaon ngajeng inggih menika tata busana Jawi gagrag Surakarta mliginipun busana putri. Kula pungkasi wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.